Ya guys, disih persiapan ngarepne perendaunan, terjun perendaunan guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat beraktivitas masing-masing ya guys. Iki sih rencanane arep kocek jagung ninggone yo ngasih Pak Ditris. Cek jagung guys, nek sore diparingi info. Jadi orang gue bekat, gak gue bontot. Ingko rencana iki dikek imam guys. Desih mangkane terus ngucukno sego terus karo blindrang semur di ini set. Masak tas iki persiapan isine jas hujan karo banyu. Gek-gek nek anu ndang ndek bengi sungi kan grimis ayo guys, tentang pokoknya yo persiapan gua ada HP. Ini HP ini saya ya. Kan dek sore parang yo masih ya. Untuk dak hujan ambek Mbak Tin, Nek Maryam. Carane rene Facebook lho. Mbek bawani gune lek jari iki gak melok iki cerita aduh lho. Ngakini ngene. Ora nek sing gocek nek lho. Engko ngalah sing nganti bener lek priye gak iki. Yo malah ora ya. Lek priye harus rek limo pun iya. Wis guys, mangkat guys. Bismillah. Cilik malah dang pek dang disok ning sak ya guys. Balane guys. Jane Mbak Maryam barang, Mbak Maryam tak info. Iya. Lah kowe dhewe jalur kok. Adike dhewe kaya kocek jagung. Tapi ning gone lek jari nutupno di ini. Gak dadi gak awor karo dhisih ya guys. Maryam gak iso tenan. Lho, berarti ning kidul wonge. Rak ya ning kene. Mbak Maryam gak iso guys, gak iso ikut. Mungkin yang duwe kesibukan dhewe. Aku pengen go sayuk gak didol lek. Lah wong Mbak Tin iki goncane Mbak Tin kok. Ora ora. Wong Pak Jari. Pak Jari wong e. Lah Mak Edian cek nutokno ndek ini. Ndek engko jere sing sedelok sing esuk ning adoh sik ngutus parake ngalor ini. Ini guys. Mas aku Mak Edian delok kene. Lek rat Mak Edian lek rat mbah lani engko awake dhewe. Terus sampean ki wis wong piro? 4, 6. Wong 6. Gone sedah ambek Mbah Sasi. Gone yo ngasih Mbah Sasi jere urung tuwek. Urung. Sing gone yo ngasih diciran dhisik iki. Nggih nganu. Nyuk benjing Mak, nyuwun sekilo nggih. Lebar. Kepali piye? Oh sampe delok anu. Lah kok ora apa? Nganu kok. Ero. Heeh. Janane dilai malah. Sing enek kuwi anune kae digolek jamirah wae sing enek. Kaline dulu kok nek tak alumno. Jam 5. Lah sik kuweteng bukit. Belum mungkin. Mungkin ya? Iya. Ini nggone. Oh, iya. Iya. Tak ngene aku. Mbok elokno kok leher besok. Nek maju nang leher iki lek. Kok nek
jagani nek udan mendunge koyo ngene. Engko bismillah ya udan ya demen. Nek nganu ki klobotane ku Mbah gak keras yo nek mendung. Sakem kok dhewe. Ya. Yo mek sak bongkok ngono. Iya lah wong gak kemot timbang tak gowo gak ya ganti sak kok becek. Ini tak kayak jeruk blek. Omongane yo kok tiwuk iya. Sapa Mbah Mi? Aja kaget lho. Piye lah wong mboke. Lah wong sampean lho mi Mbah Sumi. Mosok. Guyu bareng ya kok Mbah Sumi ya padha ae. Lha iki mung sakir tak gawe mbane ndak kok timbang kocek digawake nang lemah gembel aku. Nah ya. Ini Mbah aku tak kayak. Kayak 10 ya sak mene. Mbah. Nah, kok hitung nek kono ndak 20 yo kok bagine. Ndak, ya, wong kakek. Metu ndi ki? Jablas rone ya, Mbak? Gak yo teko metu sing delok kene. Iya. Pas aku yo nggon Mbah Jari ngono ae. Kontake lho, Bu. Aku ndungu tok. Ecer ora? Cilik ora gowo iki. Diwali aku. Lah kok nak pegel musunge. Ben kono alah lah gak ngeblek. Gede-gede kan. Lah ya. Ora Lah lah ya bak ning wis ora enek. Gak yo pegel musunge kok. Aja takok. Pokoke apa-apa ki wis ora enek ning omah iki. Ora tuku dhewe nek. lho suwengi nek ngeruwe saya badan gua lagi sesuk montore wis ora jelas wis ora kenek konggon. Lah iya. Lah piye mletre-mletre gembel. Mbah Lani meng. Mbah Lani paling anu kok diterno Siska untuk. Paling cek masak. Masakno sapa, Mbah? Ngaji kan ning kene. Lho ndak pikir Eh. ngetan nek yo kok mangane ngetan aku ki ngono. Lah bojone Kan liburan terus wong wis nganang yo mergaine ning kono terus ning kono. dheweke ning kono. Lah yo kak yo engko mangane ngetan ning kono to. Heeh, mbokane pengen masakne kok. Mbokane ngengkel. Sampeyan iki lho. Anak embok gak tega anak yo ngono kuwi. Anak-anak. Ya yo anak iki yo. Iya. Dari dek gak Wingi kan gak iso. Mak Edian aku ayo yo melok nggone lek jari ngono. Mbah Lani ngidul nyerah jero watu. Mbah Lani ki dengkole Mbah nek kaduan ki ndeke sambat. Dengkole yo wis keterak pengapuran ki. Nah, kono tak ndang tak gawakno nokson ngono ae. Karo wal tak tandur-tandur. Yo nggo mana. Nek menawa malah yo ora arep dadi Nek jagung puten ya ora iso malah. Iki kok hawane ketok erek sejuk ngono. Tak kono aja nek panas. Iya pae tapi aja udan. Ya Allah. Guys, petake maju iki. Pejuang rupiah. kocek gitu ya. jagung, guys. Kocek Kowe jagung. jogging mah rene piye? Jogging lah yo. Sama Jogging kok rene yo Mas malah. sambil jalan santai, guys. Jogginge ndang ning Ya yo. Iki grupe lah yo gonta-ganti wong. sik nek grup tandur anyar lho. Yo iya lah, lha piye engko Mbak Neng dijak yo kena. Bung anyar Grup krak kadruh. kok Grup kadrong. gelem. Mbak Tin kok tak jake grup kadroh ae Mas. Oke, aku yo gelem. Lah yo tak jake grup kadroh. Tapi baturem Tak teko mburi sitok cek teng tengah. Oh, lah. Karek sing gelem melok. Maria mau pergi tuh. Piye tah intinya. Woi, emak. Wis dadi bojone bos. Kok gembel ngene yo. Agek budal kok wis kok ngene sepatuku. Wis skip enak. Baik, ya. Jan tenan kok cuacane sahdu. Ngajak turu. Angine dik sumilir. Sange siji. Alah aku nek mergawe iki santai. Bature sing tok sakmono-sakmono wong ku lho duwe nganu dhewe-dhewe. Wis duwe. Lah nek kanggone mak Andi ngono kae njajal. Heeh yo Mbah, kae aku yo melok Dik. Kae aku termentuk 6 lho Mbah. Mulai jam 12 entuk nemsak termonan. Kae
Lah wong nggon jurang-jurang didelehi gembreng lho ora kena. Mbah iki mbah apik gambar sih. Kalau Mbak Tin kene tandur wae baju. Nggone Mbah Ran kae wis ngunduhi. Iya, gede jere. Ayo. Aku gontino iklan gambas. Larang iki sitok 2000 sih. Apa sih jenenge? Kelor. Mbok klomenir, klop bening. Oyong iki mbok kei bihun iki mbok bening yo enak. Kei pentol. Karo kelor mbok jamu. Kelor iki alah mbok plungno ape mbok entas ngono kuwi wis. Plungno guring-gurinan ae. Udah metu kono mau. Iki nerjang nek rene iki. Iki nerjang nek rene. Kan gak gembreng momo. Heeh. Iki dalan iki dalan sing teko anu kae. Magersari ya. Ora teko Ndi? lho. Kantoran Iya engko jutule rono sing nduk kulon sithik kuwi. biyen ora ngene iki. Anu teko bruk celeng, ngarani bruk apa kae? Bruk kobong. Bruk kobong tak kene. Bruk celeng. Ngono pun nggih. Aku teko kantoran. Bismillah, guys. Ayo. Mulai kerja. Ganggu banyu. Hah? Kok lek icik dak gubuk kok lek. Lha kuwi wek aku cilik kuwi kok tak goreng. Wong masak tarane. Oh iya ya. Lu masak malah enak. Enak ngombe kan enak. Nek ngombe iki. Gosak. Ya wis tak gone sake. Alah. Ngono. Bismillah. Tunggu sak 10 iku kabeh. Luwes 10 oleh. Bismillah. Borong puluh kok. Long 50 ra ugo kabeh. Kurang sisan ret sak ngono. Ya lha piye? Oh 12 wulan. Kuwi ngarone. Jadi sampean ki mesti kurang ngidul sithik. Aku rong anu, sampean rong lare. Ngono lho ya, sampeyan ben kene dur
Lah lah. Wah. Jadi ketara. Dipak-dipak, toro dipak. Tinggal. Wah, aku udah tak bak. Ada lah. Oh, tak kayak Anyara no. nyara. Ane kebuat. Aku nek tangane keju. Kayak orang udah ya. Iya. Adik. Aduh, Mas. Maksud Mas, piye? Sing ngajak lu sapa? Pangkat-pangkat dhewe. Ya iya Mas. Lomboke yo ngasih dadi. Iki lho, kowe enak petelan. Iya. Wayahe guys, wayahe sarapan nggih HP ku, penake tak dekok ndi ya iki ya. Wayahe sarapan, Dewen aku karang terus tak kek ndi ya. Penake iki ning ndi iki? Kayak enak sak nganggur yung. Ndi? Cek aku cali sisik yung tak gune lasar HP. Ayo ayo. Nggih, Mbah, ayo, Mbah. Sarapan, Mbah. Untuk bolo anyar, guys. Ki Mbah ki omahe Tawangrejo. Mbah sinten Mbah jenengan? Sukemi. Oh, Mbah Sukemi. Napane ngene Pak Jari niku Tawangrejo. Pak Jari. Pak Jari Sumi. Pak Jari walah Pak. Pak Jari. Nggih, tengahan. Iki lho. Napane lek cep. Jurusan bungane Ecep. Nggih. Lah cedake Ecep. Alah, nggih. tak gawakno uyah jerne. Kok nek jengane gak asin aku. Alah. Lah kok ora moto barang. Oh, Mas aku moto digawani kabeh lah ya. Iya, bener. Sarapan dikirim guys ki ceritane dikirim yo ngasih. Iki menune apa iki Mang nek gak tak cedakno iki Mang? Oh iya ya. Lali guys. Menune apa iki? Tempe goreng. Waduh, tempe goreng, sambel terasi. Iya lah mantes sih pokoke. Tempe, Gorengan tungtung balur. Sayure asem. Wis mantap enek godhokan tempe. Pokoke syuting terus Ya Allah. Wayang monggo kono. Mantul pokoke wis disunting. suweger guys. Disunting jere pake disunting jere Mbah Kemi. Disunting. Lah ya wis nyegan dalan kene yo Kemeng. Nggih. Lah Maria gak melo? Nggih, Mbah, mungkin jenengan nganu kon nutulke putune, Mbah. Ngene. Biasa pokoknya mau nonton. Iya ya, karek setengah. Wong gede balem ya, Bu. Aku mak jebuk. Tane mana mbok gowo ya? Lah kuwi ra enak nek Apa? Sarapan tak ya? isi banyu. Apa tuh. Es ya, es ya. Tak kepono adone tinggi juluki banyu gak dhewe, Mak. Banyu nih, Mbak. Anu setrome kurang gede. Kurang tuwek. Boleh habis ketemu. Terus wis lah kok nek tembe. Walah ya nang 10 sak. Enggak 10. Dan boleh Mbah Raka. Ya, Pak 10. Nek harwe wong-wong ora kena bodho-bodhe. Gak. Tak 10 karo Enggak timpel-empel. Enggak Indonesia timpel-empel. Oh niki kok nah nduk telu wis. Suwenenge Mbah. Ah, podo-podo.
Yo ngasih sampe sarapan ya, Mama. Bareng kalau seger. Aku sarapan makanan naya kene ngapet budal lho. Ikut bedok, ndaya bedok. Bijak. Walah. Antara yang dia putu yang ngono kuwi kok. Nah, putuku mboten awari, Mbah. Tong sumber. Nek awar yang ngono putar. Nah, awal yo ngono kuwi, Pak. Tapi nek putuku apa golek dhuwit ya. Dok, apa kerja? Iyalah. Awar lah nek kaya aku yo penak. Putuku mah tak jak. Ini Mbak. Iya. Coba sehat jak. Monggo. Aku tak ndek rene, Mbak. Apa? Lah njok kok. Gak apa. Apa nah golek jongokane lah itu aku nek gak jongok iki gak iso. Aku malah nganu lombok ijo. Enak Mas cocok mbek belu. Iya iya. Tanake rene. Perang dulu. Untuk piro, Mbak? Untuk papat. Balane dulu untuk papan tuh. Untuk papat. Malah nyelek. Kok bener untuk papat iki mah. Akeh. Aku Wong ya. ngomong untuk loro iki. Lho wong iki ya Kene papat untuk telu. papat agak perai untuk long blek kan kan? Iki Mbak sendake, Mbak. Iki lho. Mas sampean tak omongin lah ya. Sik aku tak ngeboki papat iki sik ngono. Anggitku ki apa ngene Mas, untuk 5 ke sarapan ngono mikirku. Dadak es Mbah Mia ayo. Jane urung padha lesu. Mami kok tah wis. Aku lah tak sedang Sik. Aku langsung Kesu mangan ah gawe satu. Gawe satu. Aku ndak Tangku sekolah kalau duit tak. Ajange loro, Mbak Sen. Nek nyekolahno kalau harus untuk target tak meneng. Nah, kula mangan nang ngene Mas Arif. Tuku mangkat wong jenenge ora masak, ora dimasak ra bontot. nggih. Mangkat ini ku lho. Bontotan sego betel. Sampai ora kepangan sarapan jam 10 lah kayak sarapan. Nek kocak iki ngoten iki Mas. Nek kocak iki ngono kuwi Mas biasane. Tapi malah boten kudu perkara napa panas mbah Kakean ngombe. ngombe. tok. tak manu ora tarsu nanduk ora mah. Soalnya para Mas Arif kan dikirim Bang kono mangan. Kaya sing pas sampean gak melok Mas. Sing wis pas rai. Masakne juga. Tukane Pak papat dulu. Pisanan aku sing kon masak. Ngapa dhewe pengen melok kae kan jenenge. Heeh. Mas Ali terus rai pengen dia. Apa ning? Gaut lho. Daud moko Oh iso iya, tangan ini Mbak Mbak Rok. Daud ini Mbak Rok. Bisa tandur ya. Bisa tuh nagih wae tandur. Kenapa? Ora gelem ngejek. Kanu ya, nanya. Lho kok lu mau nek? Apa? Ya bisane kocak nek bisa nem. Lah sing bisa nanam? No. Lunga. Oh, gak ini tembunan, Lek. Entuk nek lunga. Tembunan. Wis kawinan. Aku ragu nek gawe ndak tae. Wes. Nah, telung. Lah ini kabeh kerupuk sama tempe. Mak. Tunggu kabeh. Sing goreng tempe putri. Celana anak. Mana lagi kabeh juga. Sampai untuk ngatek mas tulung. Wes. Patekno HP iki. Perintah. Apa wis nganu mati dhewe. Mati dhewe, Mbak. Sik urip. Dereng. Pitu kok gini merero. Alhamdulillah guys. Jam setengah 12 dis untuk pitung karung. Alhamdulillah wis. Mbah Mi bar ngarit wis. Gak tuwek Mbah. Tandurane yo ngasih iki enek pelem, enek nongko, enek lombok, enek laos. Sopo ae? Lho pulote. Teko rae. Pulote teko kene. Lah iso teko ndi? Lomboke. Lan dhuwur Mbak, lho buah naga barang ning ngene. Alah drijiku do sriweten kabeh, guys. Jane nggo sarung tangan sing buntu ta. Tanganku pereh kabeh kok ngene.
nganu sampean Sing ora bolong nganggoku sing buntu jane. Iki sing entuk ejer dhisik ge. Anggek ngene iki delok engkas. Koceki masak merono. Batere do entuk 10 sing wis do handal-handal. Mbah Miwan entuk piro, Mbah? Entuk 10. 10 Lah sampean entuk piro loro? Wong loro. 10. Malah entuk 5-an. Ngono lah ya alhamdulillah disyukuri kok. Lah ya, syukuri. Tahu untuk 5 mulai berbahku kayak Alah padha. Lho lah jam 09.00 Mbah kae ku wong loro jam 09.00 mulih entuk 10 kae. jagung nek wong agine sak malah. Lah ya. Malah nganu ya koyo grisenen. Wis, alhamdulillah pulang-pulang yo ngasih sik bebeti tebono. Tak tinggal mulih sik. Enteni ah yang wis do dhisik malah. Mbah sapa? Kemi cek leren ngarit. Tunggu. Mbah Miyo ngarit. Ngarit guys sing duwe pen-penan. Sakjane iki kurangan ya guys koceke. Kuwi wis bar. Cara sedina ngono nek 12 sak, 13 sak, 15 sak iki yo. Entukno lha iki anggek camak mini. Wis rampung. Mbah Lani gak melok ngarit iki nek maten. Nah, dong sapae jos iki num-num kok ngene. Tapi wae wong ya, guys. Wak yo ngasih njaluk. Nendi? Kocek iki ya? Nggone tine kaya iki. Iko teh nek dijak Lah ya nek dijak ya iko teh lah nek ra roh infone mosok melok. Aku ki mergawe apa ki oke kok. Sing penting ki tiap hari entuk kemasukan ra ketang pira-pira sithik akeh disyukuri. Entuk keringet ya, guys. Iki ngene Mbah Samto ki yo gak tandurane iki. Paling gak patek dadi jagung iki biyen. Puten ngono kae lho. Lah gak nggawa apa-apa rek. Tapi nek kono nek gak umat, nek pas gak umat yo ngono, nek pas umat yo walah. Lho kono wis sadan iki lho. Iki masjide dhewe iki. Nggone nganu iki lek Pak Yamin. Mbah Tres. Sing adan Mbah Tres, Mas. Sampai anak keri kok gak dan. Teko omah wis jam 12 kliwat Kula ki nek awan tak ada. Jarang. Wong foto dijenen biar Alhamdulillah guys, agi wae mblusuk omah. Kayak teko ya guys. Tak njongok sediluk iki dhisik iki. Gegere tak kenceng nesek. Terus ngingetno apa guys? Wit surikaya. Kok wis ngrembuyung wis nganu kok tak babati tak terabasi. Dadi ben semineh, engko semenane kan anyar. Dadi woe ben dadi neh yo guys. Tapi aku tak leren sedilu. Agek mblusuk omah guys. Tasku ki anggek tak selehno. Kae blackku yo anggek tak kayak kono. Wis kaya yo guys. Wong wedoke setengah rolas wis entuk 70.000. Ngene iki
umpama kok enek saben dina rapetang sakmono ngono ya wis alhamdulillah ya guys, urip ning desa ki sithik akeh ki tetep bersyukur, ini tetep disyukuri. Jadi timbangane ning omah tenguk-tenguk rebahan ngantuk ya ora entuk kemasukan. Lah nek ngene iki kan awak ayo sehat, iso entuk keringet, iso entuk dhuwit, iso entuk konten dhisik nggih. Pokoke nggih ngirus mergawe pokoke endi sing gathuk, endi sing cocok, apa ae dilakoni, sing penting halal. Ngene iki Mang Pak Su ya wis golek acara-acara nindi ngetukno kono, golekno sapi wong-wong kono ngono guys. Jadi mergawene iki wis duwe apa? Maksudnya duwe penggawean dhewe-dhewe. Dadi sing desih mergaene ngene, sing Pak Su ya wis ngono. Engko nek ning sapi sepi ya melok terjun ning mbaon. Ya guys. Yo lanjut, aku tak ngresiki ngarep mumpung desih iki urung mandi, mesisan tak terabasi ngono guys. Padang, guys. Kembang iki ben entuk hawa.